Mas, cara bedakna kelapa tua karo nom, tapi sing wis diparut primen sih Mas. Kadang nyong jen kesliru. Arep tuku kelapa tua, duwene kelapa nom, ya kalahan santene laka ya Mas. Ya pun, kelapa nek wis diparut, cara bedakna nom karo tuane pun, ke diteleng pun. Nah, ke iki pun. Ke kan tua pun. Nek tua kowe perah bunda, ora benyek. Nek benyek wis sing nom. Perah kowe iku kowe ya, ora pada anu loh bun, orang pada nempel satu sama lain bun, iki perak tur juga nek kelapane ora diparut kue katon bun, ke warnane kue madan ana ireng-irenge kue karena apa bekas kayak ini sih bun batoknya ya kue wis ireng. Tapi nek kelapa enom kue biasanya putih putih kue putih bersih, tapi ya tergantung kayak kelapa tua juga bisa putih nek dekerok dekerok halus bun, pokoknya dekerok nanti bersih kue ya kadang di apa di parutnya tua wis pokoknya ciri sing pertama sing kepenak di bedakna kue sing perah karo benyek bun. Nek perah iki berarti tua bunda, nek benyek kue berarti nom. Benyek kue kadang ana malahan ana sing banyu napa kue berarti nom. Nah bedane kelapa tua karo nom bun, nek tua kue dalap santene bun, kue santene akeh. Nah nek nom kue biasanya nggo urap apa kue ya bun, nggo uraban terus nggo oblok-oblok kayak masak kue bunda. Ya oke, Bunda aja keseliru maning ya Bun, wis tak jelasna. Oke Bun.